Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka thariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah." Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pula kehadiran kita di malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala agar nikmat-nikmat yang diberikan Allah ditambah untuk kita. Yang mana nikmat-nikmat tersebut diantaranya nikmat sehat dan waktu luang yang banyak dilupakan oleh manusia sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, nikmatani maghbunun fi makatsirum minan nas asyhadu wal faru. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan marilah kita ingatkan kembali untuk mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang lain, diantaranya nikmat harta. Kita sebentar lagi akan merayakan hari Idul Adha, yakni ada syariat kurban, yakni hukumnya sunnah muakkadah, yakni sunnah yang ditekankan meskipun tidak berkorban tidak mengapa, tapi ditekankan untuk berkorban, yakni sunnah muakkad. Dalam rangka kita mengikuti syariat dari syariat Nabi Ibrahim, yaitu dulu Nabi Ibrahim yang mulai berkorban, berkorban kambing itu, berkorban kambing. Biyen sing dikongkon ngorbano pertama gak kambing sinten, putrane yaiku Nabi Ismail. Luar biasa, pengorbanan yang sangat luar biasa. Kita mungkin kambing, sing di kambing yang lain misalkan. Niki Ismail, ora ana Ismail neh nggo, anake kursi tok-tok niku nggih. Iku pun anake Ismail itu beliau mempunyai anak ketika beliau sekitar umur 80 tahun, sudah tua. Beliau memohon kepada Allah, ternyata mendapatkan anak dari ibunya Ismail yang bernama Hajar. Ismail mempunyai adik yang bernama Ishak, sing akhirnya jadi anak turunnya Nabi Ishak, jadi nabi-nabi Bani Israel sampai berakhir pada Nabi Isa. Itu keturunan dari Nabi Ishak. Luar biasa keturunannya jos-jos. Sampai berakhir sampai Nabi Isa itu keturunan Nabi Ishak. Sangka Nabi Ibrahim dari ibune yang bernama Sarah. Jadi beliau Ibrahim mempunyai anak bernama Ismail. Ismail ini anaknya itu ketika wis menginjak dewasa bahkan membantu bangun Ka'bah bareng bekerja. Nah, ternyata sudah dewasa bisa bekerja, Nabi Ibrahim dikasih mimpi oleh Allah menyembelih Nabi Ismail. Padahal mimpi itu termasuk wahyu bagi para nabi. Bagi kita orang yang beriman pun termasuk ilham. Mulane mimpi itu termasuk mimpi baik itu dari Allah, mimpi buruk dari setan. Ar-ru'yal hasanatu minallah wal khulmu minasyaiton. Jadi ru'yah mimpi baik dari Allah. Mulane ketika kita mimpi yang baik-baik itu benar itu, yakni dari Allah Subhanahu wa taala. Mimpi buruk dari setan, dan mimpi buruk ini pengen gak terjadi maka kita bernaudzubillah, berlindung kepada Allah, kemudian meludah ke kiri. Ketika kita terbangun di malam hari kok mimpi buruk. Karena dan jangan diceritakan kepada orang lain. Nek diceritakan nang nggone wong liya terus ditafsiri, maka akan menjadi kenyataan. Mulane mimpi buruk dari setan. Makanya aja diceritakan wong mun jadi kenyataan. Mimpi baik enggak ada masalah nggih. Mimpi baik itu sesuatu petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane ketika falamma balago ma'ahu sa'ya, ketika Nabi Ismail wis mencapai usia yang dia bisa bekerja bersama Nabi Ibrahim,
Qala ya bunayya inni ara fil manam. Qala ya bunayya wahai anakku, aku bermimpi nggih. Aku bermimpi sesungguhnya aku melihat nggih di dalam mimpi. Anni adzbahuka, sesungguhnya aku menyembelihmu. Wah, ngimpi menyembelihku. Fandur madza tara, maka perhatikanlah nggih. Maka perhatikanlah apa yang engkau apa tentang pendapatmu atau pendapat tempi. Aku mono dikongkon Allah intine menyembelih dirimu. Pendapat tempi piye nggih. Qala ya abati, wahai bapakku, if'al nggih. Qala ya abati if'al ma tu'mar. Wahai bapakku nggih, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu yakni untuk menyembelih diriku. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Nah, kamu akan menemukan aku dalam keadaan sebagai orang-orang yang sabar, insya Allah sebagai orang-orang yang sabar. Ismail gelem dibeleh. Mulane kadang-kadang ana wong korban sapine mblayu kurang ikhlas paling ngono. Sapine gak gelem kan sapine mblayu. Ya mbah wallahu alam, memang biyen korban awale ku Nabi Ibrahim korban ya ikhlas ingin berkorban karena Allah. Nabi Ismail sing dikorbanno ya ikhlas, dene bersabar mau gak mblayu, gak dipeso karo Nabi Ibrahim ditaleni ngono gak. Ya. Ora talene ngono. Mulane nek ana sapi dibeleh kok mapan dhewe menawa saking ikhlase sing korban menawa ngono menawa. Tapi ya gak ana dalile nggih. Iku hanya apa? Hanya apa ya? Apa ngono jenenge? Ya, mungkin saja seperti itu kan ngono ya. Aja kok nek sapine mlayu langsung wong mbok darani gak ikhlas aja tapi. Monggo sapi. Tapi kan ana sing model mapan dhewe trae. Nggih, dibeleh kadang mapan dhewe, ana memang ngono lho. Wallahu alam, mungkin itu rahasia nggih, wallahu alam mungkin nggih. Mudah-mudahan meskipun blayu semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi di perintah nyembelih Nabi Ismail kemudian karo Allah ketika mau disembelih langsung Nabi Ibrahim dipanggil Allah kemudian diganti domba yang besar dari surga, diganti domba. Akhirnya berkorban domba itu Nabi Ismail. Oh no, pengorbanan luar biasa itu. Kita mau dikon korban wedhus sapi utawa unta. Nek unta genap umur 5 tahun, nek sapi 2 tahun, nek kambing 1 tahun. Iku standare nggih. Meskipun kemarin kita bahas oleh jadaah kae nggih, yakni oleh umur 6 bulan, tapi 6 bulan genep lho nggih menginjak 7 bulan itu juga boleh. Yang akhirnya menjadi korban minimalis nek ngarani kan. Korban sing irit sesuai isi dompet kan ngono. Hanya sekitar 1 juta sudah dapat, yakni diirit noneh perkara apa betina. Nah, akhirnya dapat nggih. Nah, jadi ketika kita menginginkan nggih, ketika kita menginginkan untuk berkorban maka hendaknya ketika masuk nggih bulan Dzulhijjah maka kita tidak boleh memotong rambut dan memotong kuku ketika ingin saja nggih. Ketika pengen berkorban, duwe rencana berkorban meskipun urung ana wedhuse, meskipun urung ana duwite misale. Heeh. Aja potong, aja gunting kuku, heeh. Nek sampean wis ndek niat nggih, nek maune gak roh wis kadung ya wis. Nggih. Jadi ning gone hadis itu memang ada yang mengatakan iku kuku atau rambute wedhuse ngoten nggih. Tapi para ulama nggih yang saya tahu iku orangnya nggih ya. Ini orangnya dilarang memotong rambut dan memotong kuku. Mulane ning gone hadise iku ana hadise iku memang ana sing kembali kepada kambing seolah-olah ana sing kembali kepada urange. Jadi ning gone hadis idza dakhalal asyru farada ahadukum ayyudhiya fala yamassa min sya'rihi. Jadi idza dakhalal asyru, ketika masuk 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, farada ahadukum ayyudhiya. Dan salah seorang di antara kalian ingin untuk berkorban. Ingin untuk berkorban. Ning hadis iki gak ana wedhuse sik ora. Berarti sing ingin berkorban, jadi ketika masuk bulan 10 dari bulan Dzulhijjah nggih, farada ahadukum ayyudhiya, dan salah satu di antara kalian menginginkan untuk berkorban, fala yamus atau fala yamassa min sya'rihi, maka janganlah memotong rambutnya. Mosok rambute wedhuse wong ora ana wedhuse. Ya toh?
Ya atau fal yumsik ansarihi, utawa dia menahan apa dari memotong rambutnya wa adfari dan kuku-kukunya. Ya kan ngono. Namun ning riwayat liyane memang ana wedhuse. Nah. Dene riwayat liyane iku idza dakhalal asyru nggih, terusan wa indahu udhiyatun. Ketika masuk 10 pertama, 10 dari bulan Dzulhijjah wa indahu udhiyatun, dan di sisinya ada hewan sembelian. Gitu. Dan di sisinya ada hewan sembelian. Yuridu ayyadhiha, yang dia ingin menyembelih binatang sembelian tersebut. Fala ya'khudanna sya'ron, maka janganlah dia mengambil atau memotong rambut. Wala yaklimanna dhufron, dan janganlah dia memotong kuku. Mulane seolah-olah kembali ning gone sembelihane, padahal tidak kembali ning gone wonge. Aja motong rambut, aja motong kuku. Mulane kadang disalahpahami oleh sebagian orang sing dimaksud kuku. Lah iya, mosok ana tradisi motong kuku ha? Enggak pernah, enggak. Kuku wedhus misale, sikile kula nek kukune mestine kan. Delamakane kula cara jaran memang dipotong, diresiki, dikeki sepatu iku kan diguntingi juga nggih. Jadi memang kembaline kepada iku asline rondo piye ya, perbedaan sing gak perlu dianggap nih. Ya ini perbedaan gak perlu dianggap. Balike ning gone wonge. Terus nek posone nggih, posone ada perbedaan pendapat nggih di kalangan para ulama, namun yang paling kuat puasane itu menurut tanggal nggih, tidak menurut wukuf nggih. Tidak menurut wukuf di Arafah. Mergo tanggal di sini ambek tanggal nanti di Saudi itu beda. Ning Saudi wis tanggal 9 utawa wis ning Saudi wis tanggal 10 misale, nggih, wis bodho kene sik tanggal 9. Gitu. Berarti ketika kono tanggal 10, kene tanggal 9 lagi poso Arafah. Mergo puasa itu para ulama mengartikan bukan puasa tempat, yakni wukuf di Arafah itu bukan yakni puasa tanggal. Puasa hari Arafah, yakni tanggal 9. Jadi hari Arafah itu tanggal 9. Mulane ning gone hadis iku ana hadis iku puasa yaumu Arafah. Puasa hari Arafah. Berarti puasa nek dimaksudane hari berarti tanggal 9. Mengko Arafah itu tanggal 9. Nek puasa hari Arafah berarti puasa tanggal 9. Cek ning kono iku wis bar wukuf lah, ndak ada masalah. Nek kene tanggal 9 berarti puasane ya tanggal 9. Mengko puasa yaumu Arafah. Ora puasa Arafah dalam arti tempat. Kenapa diarteni ngono? Mergo ana hadis liyane sing yaumu Arafah. Jadi puasa yaumu Arafah bukan puasa tempat Arafah. Nek tempat ya otomatis harus sesuai ning kono. Artine nek posoe pas wukuf. Berarti pas wukuf. Berarti kene tanggal 12 kudu poso perkara pas wukuf. Padahal ning hadis liyane yaumu Arafah. Nek yaumu Arafah tanggal 9. Berarti nek sing penting kene tanggal 9 poso meskipun kono wis bodho, ndak ada masalah. Mergo tanggal bulan iso dhisik sing kulon. Tanggal nganggo pedoman bulan, rembulan, yakni cara ning kene tanggal apa ngarane? Tanggalan Jawa ya. Jawa ning ngaran. Tanggal bulan lah ya, gak tanggal matahari iku iso dhisik sing barat. Mulane bodho dhisik Saudi iku hal yang biasa. Menurut para ulama sudah paham hal yang biasa. Tapi nek wong awam aneh yo, srengenge kowe tanok bodho dhisik kono ngono. Iku wong awam mergo nek ulama yo gak aneh. Nah, terus kemudian di samping ada lafadz yaumu Arafah sehingga posone sampean tanggal 9 menurut tanggal 9 ning Indonesia, aja tanggal 9 ning gone Saudi nggih. Nah, jadi ya, terus itu yang pertama karena hari nggih, hari yakni tanggal. Yang kedua, seandainya pun harus ikut dimaknai tempat dahulu, maka dulu tidak akan bisa. Karena dulu informasi tidak mudah. Berarti ana wong wukuf ning kono, kok ana wong Indonesia, wong Islam ape poso Arafah bingung. Ora roh kono wis wukuf ta ora. Kan gak ana informasi ki biyen. Berarti gelem gak gelem dhek apa iku menurut ru'yah negarane masing-masing ning Indonesia, ru'yah nek saiki tanggal 9, sing jenenge wukuf Arafah ya tanggal 9, berarti sing penting tanggal 9. Ki biyen gak iso nepakno jelas ape poso
Engko kono wis wukuf turung. Piye carane nek ndelok wong biyen? Gak bisa, zaman Nabi, zaman sahabat yang wis nyebar ke Indonesia misalnya, gak iso golek informasi. Dia tetap pakai yaumu Arafah, berarti pakai hari, berarti pakai tanggal. Nah, tanggalnya itu diruqyah di wilayah masing-masing. Mergo apa? Setiap negara mempunyai matlak sendiri-sendiri. Jadi sing paling kuat seperti itu. Nek cara kuwi gak paling kuat asline nek iku kan dalam rangka ya sopan lah paling kuat ngono. Asline paling bener nek cara aku. Paling bener ya anut dina mergo yaumu Arafah ngono. Tapi nek bahasa sopane ya sing paling kuat iku posone anut tanggal. Nek sampeyan nek niat poso, tapi poso saiki poso sesuk poso ndak ada masalah. Mergo amal kebaikan dilipat gandakan di bulan haram nggih. Sampeyan poso, zikir, maca Al-Qur'an terserah, salat nggih. Mulai saiki poso sampai tanggal 9 poso, tanggal 10 bodo tidak ada masalah. Kan. Al-babus sabiu nggih, kula ulangi lagi nggih ben supaya lebih detail nggih. Al-babus sabiu ta bab kang nomor 7. Ngene gak tabel ini sing gak budal mendak keri kaduan. Iku fil gusli tetep ing dalam bahas masalah adus. Wa filan iku tetep ing dalam masalah adus masailu utahe pira-pira masalah. Jadi di sini bab membahas mandi. Mandi wae kok dibahas mosok gak iso, wis iso gak masalah, sing penting sah asal teles kabeh berarti sah. Cuma ketika kita bahas nanti kita tahu sunah-sunahnya sehingga mendapatkan pahala lebih banyak. Ngoten nggih. Roh sunah-sunahe sehingga mendapatkan pahala lebih banyak. Jadi beda nanti orang yang berilmu dan yang tidak berilmu dapat pahalanya itu beda nggih. Jadi al-masalatul ula utai masalah yang pertama iku manal gusli maknane adus wa hukmulan hukume adus wa dalile adus. Al-awalu utai yang pertama iku manahu masane adus. Al-guslu utai adus logatan ing dalam cara bahasa iku masdar min gosala saking lafadz gosala. Gosala, goslan, masdare goslan utawa guslan. Mulane al-guslu. Jadi gosala, masdare goslan atau guslan, dua nggih. Mulane diwaca al-guslu nggih. Diwaca al-guslu ya kena, masdar sama nggih. Al-guslu atau guslu. Yakni goslas syai'a nggih. Nah, yakni ghusl syai' yakni membasuh sesuatu atau mencuci sesuatu yaghsilhu ghuslan. Yang dia mencuci sesuatu tersebut ghuslan kelawan mencuci temenan. Wa huwa utawi al-ghuslu mandi iku tamamu ghuslil jasadi sempurnane membasuh atau mencuci jasad kullihi sekabehane jasad. Kabeh jasad dibasuh. Wa ma'nahu ta maknane al-ghuslu yakni mandi syar'an ing dalam cara syariate iku tamimul badani meratakan atau menyempurnakan ya meratakan badan bil ma'i dengan air. Au istimalu ma'in atau menggunakan air tahurin yang suci ya, karena menghilangkan hadas maksudnya iki mandi hadas maka aire harus suci. Fi jami'il badani ing dalam sekabehane badan. Ala sifatin ing ngatasé sifat masusatin kang tertentu ada sifat-sifat tertentu ala wajib ta'abbudi lillahi subhanahu wa ta'ala atas dasar beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Asani utai kang nomor loro iku hukmuhu hukume mandi. Wal ghuslu utai mandi ku wajibun wajib idza wujida nalikane den temu ditemukan atau den temu apa sababun sebab
liwujubi maring wajib mandi. Ketika ditemukan sebab wajibnya mandi, maka mandi itu menjadi hukumnya wajib. Nek gak ditemukan sebab mandinya mandi, maka hukumnya mubah. Nek sebab tapi sebab sing gak sebab untuk diwajibkan mandi, hukumnya mandine sunnah. Jadi mandi iso mubah, iso sunnah, iso wajib. Jadi Allah Ta'ala krana dewa Allah Ta'ala, wa in kuntum junuban fattaharu, wa in kuntum lan ana sapa sira kabeh ku junuban. Junub bar keluar sperma utawa bar apa? Bar ngumpuli bojo iku jenenge junub. Fattaharu mongko sesuci sapa sira kabeh. Kon bersuci yakni berupa mandi jinabat ning ngarane. Wal ahaditsu ta pira-pira hadis allati kang waroda kang teko fiha ing dalam hadis apa kaifiyatul ghusli tata carane mandi an adadin saking pira-pira minas sahabati sangi sahabat naklan yang dinukil an Rasulullah SAW iku dalatun menunjukkan ala wujubi ing atase wajibe mandi. Jadi berdasarkan banyak hadis yang dinukil dari beberapa sahabat yang dinukil dari Nabi Muhammad SAW, maka mandi junub itu hukumnya wajib. Wasaya atilan bakal teko apa torfun bagian minha saking ahadis. Bagian saking hadis-hadis mau koriban ing dalam waktu perak insyaallah taala. Jadi hukumnya iso wajib, iso sunnah, iso mubah. Mubah wae sampean butuh adu seger-segeran ini mubah. Asal itu tekong nomor 3 iku mujibatuhu sesuatu yang mewajibkan mandi. Wajibulan wajib apa al-ghuslu mandi lil asbabil ati-ati krana sebab-sebab lil asbabi krana sebab al-ati-ati kang bakal teko. Ya ana sebab-sebabe mandi wajib nih. Sebabe mandi wajib nomor 1 ala-walu tekan pertama iku khurujul maniyyi metune mani min mahroji saking panggone metu mani. Wa yustaratu lan den syaratake apa yakun ento ana apa metu mani mau dafkon iku memancar bila dzatin kelawan lezat mindakarin saking wong lanang au utawa wong wedok. Jadi ngetokno sperma itu memancar dengan nikmat. Metune sperma iku nikmat. Baik wong lanang utawa wong wedok. Liqouli ta'ala krana firmane Allah Ta'ala, wa in kuntum junuban fatahharu. Wa in kuntum lawana sapa iku junuban junub yakni metu mani utawa apa iku jenenge ngumpuli bojo fatahharu mongko suci sapa sira kabeh. Wa liqouli sallallahu alaihi wasallam lan dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ning gone Bulughul Maram apa iku metune mani iku alma'u minal ma'. Alma'u air yakni mandi minal ma' saking air yakni saking air mani alma'u minal ma' ngono ning Bulughul Maram hadise. Walikali sallallahu alaihi wasallam lan krana dawuh Nabi Muhammad SAW li aliin kedue Sayyidina Ali idza fadhta nalikane memancar sapa sira alma memancarkan sapa sira alma ing air fautasil mongko mandiya sapa sira yakni ing air mani fautasil mongko mandiya sapa sira malam yakun selagine ora ana apa metu mani iku naiman turu wanah wahulan sepadane turu. Nek metune mani keadaan turu piye? Wanah wahulan sepadane turu. Pokoke metune mani gak sadar nggih. Fala tustaratu mongko ora den syaratake apa ladzatu kelezatan. Ora krasa lezat lah nek turu kok moro-moro esuk-esuk kok ana bekase mani. Maka dia tetap mandi, gak krasa enak lah perkara turu ora roh. Li anan naima krana satemene wong turu iku qad la yuhissu nggih.
terkadang atau bisa jadi tidak merasakan sapa wong sing turu mau bihi kelawan lezate metune mani. Bihi kelawan metune mani. Dadi dhek gak ngrasakno metune mani. Dadi ora ana syaraté lezat. Wong dhek ora ngrasakno metune mara-mara wis metu. Walikoli sallallahu alaihi wasallam lan kaya dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma suila nalikane ditakoni sinten Nabi hal apa to alal mar'ati ing atase wadon al-ghuslu keliru. Hal apa to alal mar'ati ing atase wong wadon ghuslun utahe mandi idah talamat nalikane mimpi basah. Jadi wong wedok apa yo adus jinabat ketika mimpi basah kala matur sinten Nabi na'am yo idza ra'at nalikane weruh sapa almar'ah mau wedok mau alma'a ing air nek dhek roh air mani ya dhekne mandi junub. Wa hadza utaiki kulluhu ya sekabehane iki yakni apa iku metu mani wajib mandi nggih. Iku baik laki-laki maupun perempuan iku mujma'u dan sepakati alaihi ing atase kulun. Semua ini disepakati oleh para ulama, yakni menjadi ijma' ulama. Nek teng Bulughul Maram enten hadise an Ummi Salamah anna Sulaim wa hiya imra'atun Abi Thalhah. Dadi Ummu Sulaim yakni istrine Abu Thalhah qalat. Ya Rasulullah innallaha la yastahyi minal haqqi. Wahai Rasulullah sesungguhnya Allah tidaklah Allah itu tidak malu nggih menjelaskan terhadap sesuatu yang hak. Fahal alal mar'ati al-ghuslu apa to ing atase wong wedok al-ghuslu utawi mandi jinabah nggih. Idza ta'lamat nalikane apa iku metu mani nggih, yakni mimpi metu mani. Kala matur sinten Kanjeng Nabi na'am ya idza ra'atil ma sama nggih ketika dia melihat air. Wa Anasin qala nggih, qala Rasulullah SAW fil mar'ati taro fi manamiha ma yaror rajulu. Jadi diriwayatkan dari Anas bahwanya Rasulullah SAW qala Rasulullah SAW qala Rasulullah SAW fil mar'ati taro fi manamiha ma yaror rajulu qala tasil. Jadi dikatakan kepada Nabi bahwasanya seorang wanita itu melihat sesuatu yakni bermimpi sebagaimana mimpinya laki-laki. Maka Nabi menjawab qala tasil aduso nggih sapa almar'ah mau dikon adus muttafaqun alaih wa zada Muslim faqalat Ummu Salamah wa hal yakunu hada wala apa yakunu anu hada apa iki metu mani nggih mosok ana wong wedok metu mani qala matur Nabi na'am yo famin aina yakunu sibhu nggih. Terus dari mana anak bisa menyerupai ibunya? Kan ana to anak serupa ibuke, mulane ibu pun mengeluarkan mani sama seperti laki-laki mengeluarkan mani. Iso memper mboke, iso memper pake ana gabungan, kadang kupinge kaya bapake, irunge kaya mboke kan ngono. Sing bahaya iku memper tanggane iku bahaya tenan iku. Walah. Sing bahaya iku memper tanggane. Gare konangan memper tanggane. Akeh kasus ternyata kok memper tanggane. Zaman dahulu mbok nek zaman saiki. Saiki gak pateo paling. Berarti zaman dahulu itu juga pernah parah ya. Sebenarnya kok zaman saiki dunya wis edan zaman biyen yo iya. Ki roh film-film zaman 70-an. Parah film zaman 70-an timbang karo film saiki. Iya to, Ra?
Dulu film zaman 70-an film layar tancap iku. Ambek karo zaman saiki sing ning TV-TV ku. Nemen zaman 70-an. Zaman 70-an buka dada buka paha kok. Zaman saiki sik rapet-rapet. Iya ta. Koyoke malah bebas gen dhisik sampe saiki. Coba artis saiki kon macak koyo artis zaman 70-an lak wis dibuli. Ya kan ngono. Asline wis luwung saiki ngono lho. Wis luwung saiki asline nek dibandingno zaman 70-an. Zaman aku rung lahir iku wis ana apa iku wis ana akhlak sing parah pisan asline. Jadi film-film zaman 70-an kan aku rung lahir itu, aku lahir tahun 80. 82 malah. Yo. Jadi aku rung lahir iku wis ana film-film sing porno kan ngono. Indonesia iku. Luar biasa asline mono. Cara saiki gak ngarah wani. Artis sing saiki gak wani kaya artis zaman 70. Paling saiki artis-artisan iku main TikTok kuwi. Artis-artisan zaman 70 parah iku. Kok iso ge biyen kok lembaga sensor film kok lolos yo. Aku gumun nang sana. Jadi metune mani maka mengharuskan mandi. Asane utawa kang nomor loro nggih sing mewajibkan mandi iku tayyibu hasyafati dzakari nggih. Mlebune hasyafah. Hasyafah iku cara anune apa ya? Hasyafah iku helm lah ngono, gampang. Apa arane ngarani angel ya? Tayyibu hasyafati dzakari. Mlebune hasyafae wong lanang. Kuliha yo sekabehane khasafah. Au qadriha utawa separone atau sebagiannya khasafah fil farji ing dalam farji. Jadi apa iku mlebu ning gone farji mesya nggih separo nggih. Khasafah iku helme iku lho, helme mesya mlebu separo utawa mlebu kabeh maka dia wajib mandi. Wa illam yasul lan senajan ora berhasil atau tidak terjadi apa inzalun keluar mani bila hailin kelawan tanpa aling-aling. Nanti kayak aling-aling nek mlebu piye kok iso. Wa aliqali sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza jalasa ing dalem nalikane lungguh sapa wong lanang yakni suami. Baina syu'abiha ing dalem antarane cabange wong wedok al arba'i kang papat, yakni cabang wedok papat antarane dua tangan dan dua kaki. Wa masal khitanu lan wis nyentuh apa al khitanu khitan, al khitana ing khitan. Jadi nek khitan wis nyentuh khitan, mulane iki termasuk dalil sunahe wong wedok khitan. Sunahe wong wedok khitan. Nek wong lanang wajib karuan kemarin dibahas nggih. Mergo ning kene ana hadis apa wa masal khitanu al khitana. Nggih dan telah menyentuh khitane wong wedok, sama-sama khitan nggih. Khitan memang lho, khitan niku sing ku lho. Sing di khitan terus ketok khasafah, helme iku mau, iku khitan. Khitan nyenggol khitan, nggih, ngono ae wis. Mulane emang mokon nyentuh ora mlebu kabeh lah tetep wajib mandi. Mulane khitan ngger wis nyentuh khitan wajib mandi wajib mongko wajib apa al-ghuslu mandi. Lakin tetapi nilai wajib apa al-ghuslu mandi fi hadhil halat yang dalam iki keadaan nggih. Lakin tetapi nilai wajib apa al-ghuslu mandi fi hadhi haten dalam iki keadaan illa kejaba ala bani asrin ing atase anak lanang sing umur 10 tahun au binti tisin utawa anak wadon sing umur 9 tahun fama fauqa mongko luweh umur sak dhuwure 10 utawa sak dhuwure
songo iku lagek wajib mandi. Nek bocah cilik gak wajib mandi dhek urung balik. Wis gak dibahas urung balik ora ana pembahasan. Asal itu tekan nomor 3 nggih. Nek ning gone Bulughul Maram hadise piye? Hadise ana perbedaan kok. Kayake ana perbedaan ini Bulughul Maram. Nah, Nabi Hurairah. Niki mang endi? Langsung liqaulihi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa nggih. Jadi Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah idza jalasana lungguh sapa adukum sae sira kabeh baina su'abi ing dalem antarane cabange wong wedok arba'i kang papat. Tsumma jadaha enek ngono. Tsumma jadaha mongko nuli nemen-nemeni sapa wong yani suami mau ha ing almar'ah, kemudian dia bersungguh-sungguh di dalam cabang yang 4 tadi, faqat wajaba mongko wajib apa al-ghusl mandi, muttafaqun alaih. Wa zada Muslim wa illam yunzil, walaupun tidak mengeluarkan mani, anggere bersungguh-sungguh di antara 4 cabang terus kemudian dia tidak meskipun tidak mengeluarkan mani maka wajib mandi iku ning hadise. Asal itu tekan nomor 3 iku Islamul kafiri, islame wong kafir. Walau murtadan senajan wong murtad terus Islam meneh misale ngono. Pokoke wong kafir sing masuk Islam. Iku sebagian ulama mengatakan wajib mandi meskipun sebagian yang lain mengatakan sunnah. Ada perbedaan di kalangan para ulama. Wong masuk Islam apakah wajib mandi? Maka ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Nah, nek ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah, asalnya yo mandi, sing luwih apik yo mandi. Li'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku amar perintah Nabi Qais bin Asim ing Qais bin Asim. Khina dalam nalikane Islam masuk Islam sapa Qais bin Asim, ayya tasila ing yen to mandi sapa Qais bin Asim. Maka diperintah Nabi untuk mandi. Dan ada juga riwayat yang lain, yakni riwayat masuk Islame Tsumamah bin Utsal, juga sama. Itu juga dikongkon mandi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arabi utakan papat iku ing kita udamil khaidi. Terputuse atau terhentine darah haid wan nifasilan nifas. Li hadits Aisyah takrono hadits Aisyah ana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Fatimah maring Fatimah. Iki genane li Fatimah lam huruf jer kok diwaca ta kae apa eling ta ora ngono itu. Lali paling. Oh nek gak dibaleni neh lali. Angel ngono trae. Nek gak dibaleni neh lah lali, harus bulan balen trae asline. Iku isim ghairu munsharif. Yakni dhek ketika tingkas jer sing harusnya dikasroh dhek di fathah. Li Fatimah nggih. Kedue Fatimah binti Abi Hubaysh. Idza akbalat nalikane teko apa al haidatu haid. Badai mongko ninggalna sapa sira salat ing salat. Ketika haid datang maka tinggalkanlah salat. Haid teko langsung gak wajib salat. Ora oleh kok ora wajib, ora oleh. Haram salat. Wa idza adbarat lan ing dalem nalikane berlalu apa haid fautasili mongko mandio sapa sira wa sholli lan salat sapa sira, yakni sira wadon mau. Iki dalile haid. Wa nifasu ta nifas kal haidi kaya haid bil ijma'i kelawan ijma' kesepakatan para ulama. Nek nifas itu di kal haidi iku kaya haid, disamakan dengan haid berdasarkan kesepakatan para ulama. Jadi ketika haid jadi wong nek haid iku gak wajib nyaur salat kecuali nek dhek urung salat. Pas wis manjing duhur, dekne urung salat.
ya toh, maka nanti dia nyauri sholat duhur. Ambek sholat asar. Kenapa ambek sholat asar? Menggo waktune sholat duhur ambek sholat asar itu sama. Nggih, iso jamak kan. Nah, makanya sholat duhur ambek sholat asar disauri. Tuh. Terus kok maghrib sampai isya, subuh sampai duhur, asar, maghrib neh gak disauri ketika masih haid. Tapi pas libur pertama pas duhur mau duhur kok dhek urung sholat duhur disauri, asar juga disauri. Mergo asar iku wektune sholat kena digabung mbek duhur. Iku dalam rangka hati-hati. Meskipun sebagian ulama mengatakan ya duhur tok. Cuma ulama yang lain karena dalam rangka hati-hati karena ini bisa dijadikan satu, waktunya satu, maka duhur mbek asar. Nek kula milih sing ngoten. Duhur mbek asar. Iku ilmu fikih seperti itu. Nyauri. Dia lali rong duhur. Jadi ketika wis manjing wektu nek wong wedok iku nek urung duhur, kira-kira wektu mang kena dienggo sak salatan, kok dhek urung salat kok terus langsung libur, maka dhek nyauri. Ngono lho nggih. Nyauri wong dhewe ana waktu untuk salat kan. Kenapa asar dilokno? Mergo asar sebenarnya kena jamak meskipun dekne enggak harus jamak. Itu dalam rangka hati-hati. Boleh. Seperti itu. Iku wong khet, wong wedok. Tapi nek poso wajib disaur. Jadi nyoro wedok lah mono perjuangan nyaur poso. Ora usume wong poso dhek apa? Poso nek ora kulino poso ya abot pancen kan ngono. Tapi nek wong kulino poso sebenarnya enteng. Kula nate kulino sering poso mutlak. Enteng sakjane, cuma gak tak terusno. Perkara apa? Ora enak rumah tangga iku nek siji poso siji gak. Mangan gak bareng, kan gak enak. Ya, jadi daripada seperti itu ya kita ibadah makan bareng, menikmati bersama, bercengkrama bersama, itu juga ibadah. Ya sekali tempo poso kan ngono. Nek iso posone bareng ben gak mengurangi kenikmatan makan bersama kan ngono. Tuh. Iya nek saya lega wong genane aku tau petuk wong iku udah wis tak pengen tau nek pengen poso gak penak lho nek poso ngono. Anak wong lanang muni ngono kan asline bojone dipenging tapi gak ngatek tetep poso. Gak oleh asline. Nek wong wedok ngeduyu poso nek gak oleh sing lanang gak oleh. Kudu atas izin suami ngono lho. Nek diizini ndak ada masalah. Meko kira-kira bojone pemangan gak dibaturi mangan kleng-klengo kan. Lah bojone ape poso iku bojone kerja berat misalnya nek gak ngemono tenan kan ya wegah kan ngono. Maka kerja berat itu sendiri nek diniati juga sudah ibadah, enggak harus berpuasa. Seandainya dia mampu berpuasa ya silakan saja, kalau enggak kan enggak ada masalah kan sunnah kan ngono. Lah dene gak enak mangan gak enak, bojone poso. Tahu aku ketemu wong yang ngremengi bojone. Wis tak kandhani ngono lho. Lek aku tekono. Tak pengen poso lho sak poso. Kandhani ora genah lho tinggal poso. Ngono. Aku yang guyu ngono ae wong urusan rumah tanggane dene. Nah piye? Encena mangan nek ra bareng ra enak aku yang ngono. Kurang-kurang nikmat lah ngono. Ada rasa kurang nikmat. Al-khamisatu kan oleh al mautu mati. Mati ki mewajibkan untuk mandi. Liqali sallallahu alaihi wasallam fi hadis Ghusl ibnatihi, krana hadis Nabi Muhammad sallam di dalam hadis tentang memandikan anak perempuan Nabi Muhammad sallam yaiku rupane Zainab. Khina tufiyat ing dalem nalikane meninggal sapa Zainab. Isilna nggih ngedusana sapa sira wadon ha ing Zainab. Maka lan ngendika sinten Nabi fil muhrimi dalam wong sing berihram. Isiluhu ngedusana sapa sira kabeh hu ing wong sing ihram mau bimaen kelawan banyu wasidrin lan daun bidara. Jadi dengan air dan daun bidara. Daun bidara nggo ngedusi wong mati. Faedah apa wallahu alam, mungkin saja ada faedahnya. Ben perat ya cara gebiye cara saiki sabun mungkin, tapi sabun itu tetap insyaallah ada lebih faedahnya isih luwih akeh daun bidara insyaallah.
daripada sabun biasa. Mulane nek ana sabun daun bidara ya malah berarti pas cocok malah ngono. Kan ana sabun daun bidara ya kan ngono. Wadhalika utahe mengkono-mengkono iku make mau yakni yang demikian itu yakni wong mati wajib mandi iku ta'abudan dalam rangka nggih. Ta'abud ibadah nggih. Dalam ibadah saja ngedusi wong mati iku. Oga dalam maksudnya oga dalam rangka ngilangi hadas. Nek gemang nek wong sing isih urip kan ngilangi hadas. Nek wong mati gak ngilangi hadas dalam rangka ibadah. Mergo nek diarani ngilangi hadas, sebab hadasnya apa? Hadasnya misalnya mati. Lho dhek ora balik urip. Berarti hadasnya gak iso ilang kan? Iya toh? Dia dimandikan sebab mati ya ngono ya. Dimandikan sebab mati. Nek wong urip misalnya dhek mandi sebab bar metu mani, terus akhirnya hadasnya ilang kan? Lah iki hadasnya ilang kan gak metu mati meneh kan wajib mandi meneh. Nah nek iki umpama sebabe mati wajib mandi sebab mati nek dianggap ngilangi hadas yakni hadas gede perkara mati misalnya. Lah iku engko dene nek bar didusi kudu kalau urip hadase ilang. Kan iki tetep mati ngono. Wadhalika ta'abudan mulane diarani ta'abud dalam ibadah saja bukan menghilangkan hadas. Li'annahu krana sate kelakuan iku laukana lamun ana apa aduse wong mati mang wajib yang aduse wong mati an hadasin saking hadas lam yartafi mongko orang terangkat apa hadas ma'a baqo isababi sertane tetepe sebabe mandi. Dene kan isek sebabe mati. Dia bar didusi isek mati. Mulane iku bukan menghilangkan hadas tapi hanya ta'abudan. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saiki al-masalatu tsaniyatu nggih. Masalah yang kedua, fi sifatil ghusli wa kaifiyatihi nggih. Membahas tentang sifat mandi dan tata cara mandi. Iki sing penting ben langsung dipraktekno ben oleh ganjaran akeh nggih. Iki ada tata cara secara ringkas tapi agak menyeluruh nggih. Lil ghusli iku kedue mandi minal janabati sangi jinabat iku kaifiyatani ana tata cara loro. Kaifiyatus tibabi yaiku nomor 1 tata cara yang dianjurkan. Wa kaifiyatu ijza'in lan tata cara yang sudah dianggap cukup. Amma kaifiyatul istibabi anapun utawi tata cara yang dianjurkan faya mongko utawi tata cara sing dianjurkan iku ayya usila yen to basuh to nyuci sapa wong sing mandi yadaihi ing tangan lorone man nggih. Iku ayya istilahnya ento nyuci sapa man ya dhek ing tangan lorone man. Jadi pisanan tangan lorone dicuci. Jadi nek mandi jinabat iku ketika sampean mlebu jeding pertama sing diijiki tangan loro diijiki. Ijik dhisik. Tsumma yaghsi la mongko nuli nggih. Nyuci sapa man farjahu ing farjine man. Terus kemudian kemaluane dicuci. Jadi nyuci tangan dulu terus kemaluane dicuci yang kedua. Sing dicuci kemaluan wama lan apa asoba kang ngenani apa ma hu ing kemaluan minal adza bayane saking kotoran. Jadi pokoknya sing kotor-kotor ning kemaluane dicuci. Tsumma nek wis bar dicuci dadi ijik tangan loro dijiki nggih ning hadise ping 2 atau ping 3 nggih. Terus kemudian mencuci kemaluan dicuci sampai bersih. Terus kemudian tsumma yatawaddu nggih. Mongko nuli wudu sapa man wudu'ahu ing wudune man li sholati kanggo salat wudu biasa iku. Wudu biasa kanggo salat sampai selesai iku. Jadi terus wudu, saurunge mandi wudu dulu.
Ijik ngumbah kemaluan, nyuci kemaluan terus wudu. Tsumma yakhudhu mengko nuli ngalap sapa man biyadihi kelawan tangane man ing air. Fayukhallilu mengko nyela-nyelani sapa man bihi kelawan mak sya'ra rasihi ing rambut sirahe man. Jadi bar wudu rambut sirahe disela-selani air nganggo tangan, di tangane mudkhilan asabi'ahu nggih, mudkhilan hale nglebokno sapa man, ya ini dengan cara dia memasukkan asabi'ahu ing di jari-jarine man fi usuli sya'ri ing dalem pokoke rambut. Nah, jadi di sela-selani ning rambute drijine iku ditelesi mek banyu dienggo nyela-nyelani rambut. Hatta yurwi sehingga sampai utawa mengairi apa air atau sampai apa air mau basyaratahu ing hatta yurwi sehingga sampai atau mengairi apa air mau basyaratahu ing kulite man. Kulite sirahe iku ngantek kenek banyu iku nganggo tangan diselak-selakno iku sunah. Sampeyan oleh dapat pahala nek ngono carane. Ora langsung gebyur-byur ngono gak, diselak-selani sik, ora langsung gebyur. Nek ning hadis riwayat-riwayat liyane mang gak ngono bareng ono demek tak bar ngumbah farji, demek lemah. Artine nek cara saiki bar demek bar ngumbah kemaluan tangane disabun nek cara saiki. Nek biyen zaman Nabi ning hadis iku terus demek lemah. Lemah kan termasuk alat pencuci. Jadi bar ngumbah farji ngono urut-urutan kok ana hadise ning kene nek ra ngatasi kok gak ngatasi kok iki esuk dibacakan nggih. Tsumma yahusu mongko nuli nggih. Menyiram sapa man ala rasahu ing sirahe man bar disela-selani lagi disiram. Salasa hasayatin ing apa iku telune pira-pira siraman disiram ping 3. Tsumma yufidu mongko nuli meratakan sapa man alma ing air ala sairi badane ing atase sekabehane badane man. Terusan kemudian diairi badane nggih diratakan dengan air di seluruh badan. Nah, wa fi riwayatin nggih menurut pendapat para ulama juga nek ngeratakno iku pertama dari sebelah kanan kan ngono. Digoyangi sebelah kanan dulu baru kiri. Nek langsung ya tidak ada masalah. Li hadits Aisyah krana hadits Aisyah al muttafaqun alaih. Ya, jadi carane ngono. Mulane ngantek apa iku ana arane wong nek wis bar wudu maka bar mandi tidak perlu wudu. Mergo mandi besar itu nek terus Ibnu Umar nggih. Terus Ibnu Umar ditakoki tentang berwudu setelah mandi junub, dia mengatakan apakah ada apa iku yang lebih besar nggih. Wudu yang lebih besar daripada mandi kan. Artinya apa gak usah wudu meneh, anggere bar mandi gak usah wudu meneh. Jadi bar mandi junub wis gak usah wudu, maka wis mewakili wudu, maka dia mandi besar sudah mencakup wudu. Tapi para ulama ada yang mengatakan mereka berbeda pendapat. Nah, mereka ada yang merinci ketika mandinya sesuai mandinya sunnah Rasulullah SAW maka tidak wudu lagi. Namun jika mandinya yang penting syukur sah teles tok maka wudu lagi. Mergo mandi sing sesuai sunnah iku ana wudune Nabi Muhammad kan ngoten. Wudu dulu lagi mandi utawa ning hadis liyane besok kita terangkan wudu nggih membasuh wajah, mengusap kepala, membasuh kedua tangan, mengusap kepala, terus kemudian lagi mandi, terus sing terakhir lagi mencuci kaki. Jadi mencuci kaki ku, membasuh kaki ku di belakang. Setelah mandi pindah tempat Rasulullah mencuci kaki, lagi membasuh kaki. Tapi semua proses wudu sunnah Nabi Muhammad SAW itu ada wudu, mandi Nabi Muhammad SAW ada wudunya. Sehingga setelah mandi wajib tidak wudu lagi. Mulanya ulama ada yang berpendapat nek mandine sesuai sunnah Rasul, yakni ana wudune, maka tidak perlu wudu lagi. Tapi nek mandine syukur sah, yakni yang penting teles gak wudu gak apa blas, maka dia masih ada hadas kecil, yakni dia harus masih wudu. Nah, dirinci seperti itu. Tapi nek Ibnu Umar pokoknya garis bar mandi jinabat ya wis gak perlu wudu. Karena mungkin juga bayangan Ibnu Umar nek jenenge mandi ki sesuai mandine Nabi, yani ana wudune. Maka para sahabat gak mungkin meninggalkan sunnah kebanyakan mereka itu seperti itu nggih.
Jadi meninggalkan sunnah gak syukur wajib mesti nglakoni sing dilakoni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun sampun mawon mundak kedalon wis setengah 09.00 nggih. Wallahu taala alam nggih. Nek wonten pertanyaan monggo. Gak ono. Nggak pertanyaannya ambek ngobrol-ngobrol ya ora apa-apa. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.